30 Januari 2026. Sore itu, Gus Samsudin kembali kedatangan seorang ibu dari daerah Tulungagung. Ia bukan tamu baru. Beberapa kali sebelumnya, ia telah datang ke Pondok Nuswantoro dengan satu keluhan yang sama. Rasa takut dan kegelisahan karena merasa dirinya sedang diancam akan disantet. Namun kedatangannya kali ini membawa kabar yang mengejutkan. Ia menyampaikan bahwa orang yang dahulu mengaku akan menyantet kini telah meninggal dunia. Tak ada yang berani memastikan apa makna di balik peristiwa itu. Apakah hanya kebetulan semata ataukah niat buruk memang pada akhirnya akan berbalik kepada dirinya sendiri. Yang jelas, kejadian ini kembali mengingatkan bahwa di atas segala ancaman yang tak terlihat, perlindungan sejati hanyalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dialah sebaik-baik penjaga, dan kepadanya semua ketakutan akhirnya kembali diserahkan. Gini mak. Maju. Udah surat terang. Surat Gapet niku lho. Gapet kan putrane ninggal riyen niku. Alhamdulillah tukange anu niku langsung ninggal. Tukange antet niku alhamdulillah aman kan sedaya. Terus kula niki alhamdulillah sangat Gapet. Gapet niku wonten Malaysia badhe Dukun santet mati. Nggih, nyantet juga Gapet niku dukun santet juga putu kula dipitung dintene langsung ninggal. Bapakane namine Gapet anten Malaysia seperti wasul kula serahne jenengan selamat dunia akhirat. Bah, nulis surat rek. Surat cinta. Iki teko anakmu. Nggih. Anakmu ning endi? Gapet Malaysia seperti wasul. Iki surat ke Malaysia. Samengani. Malaysia tak bacane ya surate ya. Mak, kula Gapet. Nggih. Kula pasrahaken dhateng panjenengan kalih Gus Samsudin supados Selamat. anak kula selamat donya akhirat. Sinten nami jenengan, Mak? Alfia, tanggonipun kacung. Alfian. Tanggonipun kacung. Oh, tanggane Pak Kacung motor. Nggih. Cung, kancamu Cung. Terus dongon jenengan iku pun kasil, pun sami ngaku sedaya pun. Ya kuwi kabeh sing kasil Nggih. kuwi saka Gusti Allah. Amin. Ora saka aku. Nggih. Lah aku ora iso apa-apa. Jenengan iki sing nyuwune pun kabul. Ya ora. Sampeyan mergo sampeyan wong apik, sampeyan wong saleh, sampeyan wong sabar, sampeyan gelem salat bengi, akhire dongane sampeyan diijabah kalih Gusti. Allah. Berarti sing wong sing ngarep nyantet sampeyan, sing nyantemen kuwi wong sedo. Sing ngancam-ngancam awakmu, sing jerek arep nyantet awakmu kuwi, sing wong ngrasa dhek sekti duwe ilmu santet. Bahasan kuwi rene terus wonge modar.
Habibi ya Muhammad ya Rusal Afiqaini ya Muayyad ya Mumajjad ya Imam al-Qiblaini sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam anta samsun anta badrun anta nurun faqa nurim anta samsun anta badrun anta nurun anta iksiru wa khali anta misbahus suduri sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam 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 ya habibi ya Muhammad ya rusal khafiqaini ya habibi ya Muhammad ya rusal khafiqaini ya muayyad ya mumajjad ya imam al-qiblat
sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina. Amat guyang guyu. Iya, kena lucan-lucan aya ta. Nggih, monggo sareng-sareng saderenge kita silaturahmi. Monggo sareng-sareng kita maos Al-Fatihah rumiyin. Al-Fatihah niku sebagai pembuka semua solusi bagi masalah-masalah kita. Pembuka hati yang tertutup, pembuka semua permasalahan. Dan Al-Fatihah itu juga sebagai obat bagi semua penyakit. Salajengipun nanti lanjut membaca surat Al-Ikhlas nggih 3 kali. Supados luwih ikhlas. Selain niku Al-Fatihah surat Al-Ikhlas niku nggih sebagai penjernih tauhid. Sampeyan tingali mau surat Al-Falaq iku lek enek kepentingane awake dhewe supaya enggak keganggu sihir, hasad dan lain sebagainya. Maca surat An-Nas yo enek kepentingane awake dhewe. Ben ora keganggu karo gangguane awake dhewe, baik iku gangguan jin, gangguan pikiran, hati, alladzi wasisu fi sudurin nasi minal jin. Nah, napa kok kula niku remen mau surat Al-Ikhlas? Mergo surat Al-Ikhlas niku melakukan sesuatu benar-benar ikhlas. Makanya surat Al-Ikhlas ini kan tanpa ada kata-kata ikhlas ya. Sebab ketika kita melakukan sesuatu tanpa untuk kepentingan kita, lho niku sing diarani ikhlas. Kon tresno tenan karo bojo nyambut gawe, ya mergo pengen nyenengke bojo ngono ae, kok ora kok bojone ben tresno mbek awake dhewe apa piye ngono ora kok. Ibu, bapak ngopeni anak, ya penting anake diopeni sing gedhe, sayang ae kok, ora kok ngarep-ngarep anak engko meneh mbek awake dhewe apa ora. Jadi lek wis nglakoni sesuatu tanpa kita mengharapkan sesuatu, ya iku rek sing jenengan ikhlas ngono ki mau. Nah, kapan awake dhewe maca surat Al-Ikhlas? Ketika kita membaca surat Al-Ikhlas itu kan enggak ada kepentingan diri kita, kecuali benar-benar mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Benar-benar mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Qul huwallahu ahad. Allahu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu wis. Benar-benar menjernihkan tauhid. Makanya jenengan lek ngertos kula lek bar zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mesti sabare kuwi lak Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu somad. Kan kulo mau surat Al-Ikhlas. Napa? Menjernihkan tauhid. Supaya tauhid ini benar-benar jernih ngono lho rek. Wong iki uripe penting tauhide. Tauhide kuat uripe ya kuat. Wong iki mau susah mergo adoh karo Gusti Allah. Niku wis pasti niku. Wis pasti. Mergo sering tak omongni lho rek. Jadi Gusti Allah gawe wit-witan kuwi seorang gawe wit-witan, Gusti Allah gawe lemah. Maka nek wit-witan sukat tanduran, kok dicabut, didohne sekolah lemah, modiar. Mati. Sore Gusti Allah gawe iwak, Gusti Allah gawe banyu. Maka lek iwak diangkat teko banyu, mati iwak. Tapi beda, menungso iki makhluk sing
sing paling istimewa, yang paling sempurna dawuh Gusti Allah niku. Mergo menungso iki mau langsung teko Gusti Allah dhewe. Monggo titenono atimu rek. Lek atimu susah, tandane kon adoh karo Gusti. Wis kita ae. Wis dadi titenono. Wong ki mau lek ora kenal Gusti Allah, lek ora selalu iling ning Gusti Allah, piye uripe panggah susah. Percaya ora percaya deloken. Nek wong pejabat wis sugih, tangkep KPK. Bojone wis ayu, selingkuh. Ora ndek apa-apa. Uripku kok soro terus ora tau penak. Batinku matamu. Iya. Kowe mangan enak, nyawang penak, ambekan penak, mlaku penak, obah penak. Kok panggara penak iki nyapa? Ya mergo utekmu. Mergo pikiranmu ora mlebone ning atimu kuwi mau ora enek Gusti Allah. Makane panggah susah ae. Delok. Wong sing ora kenal Gusti Allah uripe selalu golek masalah. Sampeyan titenen, sampeyan deloken. Sampeyan delok. Wong-wong sing ora kenal Gusti Allah utawa kowe duwe kanca sing ora patek ngono lho rek. Sing ora patek kenal Gusti Allah, sing rada-rada nos ngono lho. Kuwi lah mesti ning endi panggah susah. Lho tenanan, sampeyan duwe kanca, duwe tangga utawa awakmu dhewe. Lek ora kenal Gusti Allah, lek selalu golek masalah. Golek masalah. Lha iki iso ditengeri, lek karo kanca ora penak, gitu. Karo dulur ora penak, karo bojo ora penak, aja-aja sing salah udu bolomu rek. Udu bolomu, dudu kancamu, dudu wong tuamu, dudu bojomu. Sing salah utekmu dhewe. Makanya aku paling ngati-ngati siji. Lek aku wis ngrasa nyak pamen aku nyang Pak Rete ya, atiku wis ora penak. Iki aku ora nyeneni Pak Rete rek. Langsung aku njaluk sepuro. Bah lek ora nek awakmu aku susah ora nek sing nyeneni cah-cah. Lah aku sing tak benahi atiku dhewe rek. Ora kok wong liya urusane dhek mbek Gusti Allah dudu awake dhewe. Kok aku ketemu wong rasane wis enek sebel. Aja-aja iki ora kok aku sebel karo wong kuwi ya ora. Mergo aku disebeli karo Gusti Allah. Dadi lek kowe karo wong wis kowe karo kancamu ngrasa gak penak, karo wong tuamu gak penak, karomu gak penak. Hati-hatimu adoh karo Gusti Allah rek. Adoh karo Gusti Allah. Aku lek deng cedhek karo bojo kok atiku gak penak. Aku gak nyeneni bojoku rek. Aku ora kok nyapa bojoku ora iki aku iki nyapa. Karo bojoku aku kok ora penak iki nyapa. Aku enek opone? Apa mergo aku adoh karo Gusti Allah. Akhirnya tak beneri dhewe. Jaluk sepuro ya terus ngakei istighfar. Iki malah penak-penak dhewe. Sampeyan tingale tiyang kan mboten. Sing uripe iki mau ngrumangsa panggah ora penak ae ngono. Urip kok ngene, enek to wong model ngono enek to. Enek padahal ya didelok awake sehat, mangan ya penak. Ketimbang wong stroke kuwi lho maksudku. Lah, niki hati-hati. Tiyang lek wis adoh karo Gusti Allah senenge gawe masalah. Bayangno, ning pondok ora betah. Ning omah marai betah wong sak marai ora betah wong sak omah. Lah wingi kok piye ndek bojo? Lah terus wingi kok piye lek nyambut gawe ngono maksudku? Bayangno. Apa ya uripmu arep model piye maksudku? Lah ning endi nggone ora panggara betah, apa ya masalah niku mungkin. Jadi hati-hati. Tiyang niku lek ora betah nandane adoh karo Gusti. Wong ki mau lek senenge gawe masalah tandane adoh karo Gusti. Enek lho wong di bojone ndak betah ning omah, senenge metu wae dolan ning dalan. Nyapa to ning omah wis penak. Kula mboten penak, enggak penak aku pengine dolan. Ya mergo atine adoh karo Gusti Allah. Enten. Makane kowe seneng wong sing cedhek karo Gusti Allah ki ning omah ngene dia betah. Dia cukup dengan dirinya sendiri, enggak butuh kesenangan itu mencari di luar rumah. Ngoten niku wae. Sampeyan wis ngrasakne penak ning uripe sampeyan iki ngucapno alhamdulillah. Tenanan rek. Tandane sampeyan tresno karo Gusti Allah ki ya sampeyan tresno karo uripmu kuwi. Tandane sampeyan iku seneng karo Gusti Allah ya sampeyan seneng karo uripmu kuwi ora usah dadak reno-reno.
Mergo kaya aku duwe anak ya, aku duwe anak. Duwe anak kaya awakmu lho, tak openi. Ka awakmu seneng. Kuwi perasaanku piye dadi wong tuwa? Ya seneng. Mergo apa? Senenge wong tuwa kuwi mau ndelok anake. Tapi saiki piye coba wong tuwa arep seneng? Lah semane anake sing diopeni cara kowe diopeni tak openi ning kene. Urip kok ngene ngono. Lah terus aku ki ngerti. Lah delalah Gusti Allah kuwi ya moho ngerti. Wis diopeni, wis dikek urip, dikek nyawa, dikek rezeki sebarang kali rek. Ijik rumangsa kurang penak. Lah ngeten iki. La ing sakartum la wala ing kafartum inna adabi ati-ati. Wong kufur kuwi iku salah sijine maksiat. Maksiat kuwi sing iso ngalangi nikmate Gusti Allah. Kabeh kuwi mau panggah dibalekne ning atine awake dhewe rek. Balekno ning atine awake dhewe. Pokoke lek atine dhewe cedhek karo Gusti Allah, kalau hati kita dekat dengan Allah dalam keadaan bagaimanapun, kamu akan bahagia. Niki kula pun buktekne saestu niki. Kaping kalih, setiap kebahagiaan, setiap kenikmatan, setiap kemudahan yang kita rasakan niku sedayane lumantarane baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua kenikmatan yang kita dapatkan itu semuanya barokahnya dari baginda Rasulullah sallallahu. Tidak ada satu kebahagiaan, tidak ada satu kenikmatan yang kita dapatkan kecuali itu lantaran dari baginda Rasulullah sallallahu, barokahnya dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini sampe lek pengen akeh urip ki mu akeh bahagiane, akeh penake, akeh-akehno lek maca salat. Kaping pindho, tidak ada suatu kenikmatan, tidak ada suatu kebahagiaan yang kita dapatkan kecuali lantaran dari ibu dan bapak kita masing-masing. Ora nek. Apapun kebahagiaan, apapun kenikmatan yang kita dapatkan iku kabeh lantaran ibu bapak awake dhewe. Tanpa lantaran mereka berdua awake dhewe ora iso ngrasakne apa-apa, ora iso ngrasakne kebahagiaan, kenikmatan apapun. Awake dhewe saiki iso ngomong lumantarane awake dhewe dhisik diwarai ngomong karo ibu bapake awake dhewe. Dhewe iso mlaku lumantaran awake dhewe dhisik cilik ya diwarai mlaku karo ibu bapake awake dhewe. Awake dhewe saiki iso obah, iso mangan, iso nyawang, iso ndeleng, iso nyekel, kabeh kuwi dohiron wal batinan lumantaran bapak ibune awake dhewe. Makane menungso kuwi mau ora bakal mulya lek urung bekti birrul walidain karo ibu bapake awake. Makane mung sitok ae caramu lek pengen urip mulya. Bahagiakno ibu karo bapakmu. Lek kowe pengen mulya, ya carane mung sitok, mulyakno ibu. Kowe mondok ning kene iki ya termasuk kowe mulyakno awakmu lewat lumantaran ngaji, ya bekti marang ibu bapakmu. Kowe ning dalan, wong tuamu mikir susah, wis cilik kowe gawe susah, ning jero weteng kowe gawe susah. Ngopeni kowe susah bacan gedhi cek gawe mbok gawe ayem ngono rek sureng wong tuamu mati rek. Sureng wong tua mati lho digawe ayem sik. Mumpung wong tua isik. Engko lek wong tua wis mati bah susah awakmu rek. Tenang. Senang aku ki lho saiki cara mangan enak, turu penak. Ngene iki lho enek sing rasa enek sing kurang. Mergo bapakku wis ora enek. Kebahagiaan itu akan terasa sangat bahagia ketika ada orang yang sangat berjasa terhadap diri kita. Ki sing paling berjasa sapa rek? Ora enek wong ning alam donya iki sing luwih berjasa ketimbang ibu bapake awake dhewe. Kebahagiaan itu tidak akan terasa bahagia ketika tidak ada orang yang benar-benar menyayangi diri kita. Sapa rek sing luwih sayang
ning awake dhewe ketimbang ibu bapake dhewe ora enek rek. Setresno-tresnone bojomu, sak tresnone kancamu, bahkan sak tresnone awakmu ning awakmu dhewe ora luwih tresno ibu bapakmu ning awakmu. Mumpung jek enek rek. Lek kowe ora iso gawe seneng senggang aja gawe yes ngene ayo maca Al-Fatihah ping 3, Al-Ikhlas Falaq An-Nas ping 3, surat At-Taubah ping 3. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Ya kana budaya Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana budaya Al-Fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Al-Fatihah. Ya kana. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Oh, coba kita. Jangan kali garam dan Karo garam. Iki promo ta iki? Iki ta? Piro? Oh, 500 oleh telu. Sebenarnya ngene rek, dupa iki dudu apa-apa. Dadi awake dhewe ben duwe aji kuwi kudu ngrasa ina. Kudu ngrasa ora iso apa-apa. Dadi dupa kuwi dudu apa-apa dienggo nyedhek Gusti Kang Maha. Pengen diajeni wong ya ngajeni wong, pengen dihormati wong ya ngurmati wong. Dadi dawuh Kanjeng Nabi ngene rek, iki cekelen iki. Lakonono barang sing lek dilakoni wong liya kowe ya seneng. Lakonono apa ae
Leng seumpamane kelakuan kuwi dilakoni wong liya ning awakmu, kamu itu senang. Paham ra kon? Lakukanlah sesuatu hal yang apabila dilakukan oleh orang lain terhadap kamu, kamu itu senang. Di opo ae sing nek lek dilakoni wong liya kowe iki seneng kuwi lakonono. Kowe seneng wong liya guyu ate. Cara suwane ngono. Guyu ate. Kowe seneng dipuji wong, kowe yo guyu wae. Kowe guyu. Lek kowe seneng dipuji wong, kowe yo muji ya. Muji wong. Lek kowe seneng ka wong ki ngeki kowe dhuwit, kowe yo ngeki dhuwit ning wong. Lek kowe seneng dihormati wong, kowe ya hormati wong. Cara kowe di omah terus kowe iki seneng lek awakmu kuwi betah ning kono, ya kowe ya gaya betah. Maksudnya betah ning omah wong kuwi ngono lho. Mesti masalah wis diopahi kadang-kadang pangkara betah e, lunare ne wis ora apa-apa ujian ngono. Jadi lakukanlah sesuatu hal yang apabila dilakukan oleh orang lain terhadap kamu, kamu itu senang. Iku sing pertama rek. Mergo loro iki lek mbok lakoni kabeh lewat. Kabeh ku lewat. Kelewatan. Sing kepindho apa? Aja sampai kowe nglakoni sesuatu hal perkara sing seumpamane perkara kuwi dilakoni wong liya ning awakmu gak demen. Awakmu gak demen dicemburuti. Oh ya aja cemberut. Ngono lho rek. Ngono. Kowe gak demen dicubiti aja. Oke. Kowe gak seneng dihapusi aja. Kowe ndek bojo gak seneng lek bojomu cemberut, kowe aja cemberut. Ngono iki seneng kancamu guyu kowe ya guyu ngono iki rek. Iki barang loro iki lek mbok lakon iku sembarang lewat. Sembarang iku lewat. Balik meneh kabeh dibalekne ning awake dhewe. Paham ya? Monggo Bapak Ibu saking pundi niki? Ibu Rusmiati dari Malang. Malang. Monggo Bu simpun. Bu Rusmiati. Iki Sama siapa Ibu? Iki awalin Semuanya. ya. Tapi aku digawane Andre. Iya. Anggota grup Sama Bumi anak-anak, Selawat. Bu. Sama itu. Monggo maju aja sana. Oh karo anu nih yogane. Amit. Masya Allah. Oke ini Bu. Allah, ini awalan. Ini enggak apa-apa ta Bu sampean Bu. Mboten. Oh, barakallah. Alhamdulillah. Kali sinten begini Pak? Niki Alhamdulillah. Yogane pinten? kalih Nggih, barakallah. Allahumma sholli. Mondok ta iki? nggih danten kawon Nang pondok ndi? mriko bantur. Alhamdulillah. Iki mau teka pertama ya. Nggih, matur suwun sakderenge. Terima kasih karena panjenengan sudah mau untuk silaturahmi ke sini. Mugi-mugi manfaat di dunia wal akhirah. Pokok sing penting lek rene iku mau niate golek ridhone Gusti Allah. Sesuai karo perintah Gusti Allah. Wong kuwi mau dikon nyambungne silaturahmi. Lek masalah liya-liyane duwe hajat apa-apa iki mau harapan iki mau cukup disandare ning Gusti Allah. Aku ora iso apa-apa. Dadi pangkah jaluke ning Gusti Allah. Kelek jaluke ngarepne menungso kuwi akhire kok kecewa. Sinten nami jenengan Ibu? Rumsiati. Al-Fatihah. Suratul. Nyuwun ikhlase nyuwun ridhone nggih. Oleh waktu sedayane pun kula nyuwun ikhlase nyuwun ridhone kalih waktu, tenaga, biaya ingkang sampun panjenengan gunakaken dugi mriki. Mugi-mugi sedayane diganti kang berlipat-lipat ganda oleh Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedayane terhitung sebagai sedekah. Seperti pohon yang terus berbuah di dunia wal akhirah. Kaping kalih mugi-mugi silaturahmi ini kita mriki niku wau lengkapi panjenengan wonten mriki dadosaken manfaat di dunia wal akhirah. Mugi-mugi dadosaken kita sedaya tambah taat
tambah manut dumateng Gusti Allah. Mugi-mugi silaturahmi kita niki wau dadosaken kita ati kita tambah cinta mahabbah dumateng Habibina wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi silaturahmi kita niki menggawe panjenengan wonten mriki nambahaken rasa bekti birrul walidain dumateng panjenengan, dumateng tiyang sepahe panjenengan kiambak-kiambak. Merga ora ana wong mulya tanpa mulyane wong tuwa. Kuwi ora ana. Ora ana kok critane anak ki mau mulya lek ora mulyane wong tua. Kayak iki hubungane karo Gusti Allah lho rek. Ora hubungane karo wong tua. Lah wong tuaku kenyih Gus, wong tuaku pikun. Dikai mangan jarene urung, wong tuaku tukang rabi, wong tuaku kuwi urusane wong tuamu, dudu urusanmu. Dudu urusanmu. Urusanmu kuwi bakti karo ibu karo bapakku tukang ngombe lho, Bah. Yo bapakmu ngombe kan kowe ora ngombe. Sing penting kowe panggah ngomong sopan, aja nyandak sirah munggah ngomongmu sing lemah lembut. Kowe Pak Tuti dudono lek kowe iki anak sing saleh. Urusane wong tuwa, bapakku tukang rabi lho, Pak. Urusane bapakmu, apa ya ngongkon kowe rabi? Iku urusane bapakmu, dudu urusanmu kuwi karo Gusti. Bapakku ora salat lho, Pak. Urusane bapakmu, kowe ora perlu nyeneni. Kowe nyeneni bapakmu malah kowe dikampleng dasmu. Balik kok pondok mentang-mentang salat, Pak, kowe ora salat mlebu neraka. Peh. Karo bapakmu malah diuyuhi ndasmu malah niku. Kowe uyuh kowe dadak ngandani aku ngono malah niku. Gak perlu. Sepeteng piye gak ana conto, lek kowe salat, akhlakmu apik, bapakmu lingguh, mbok kene kopi, bapakmu leren mbok pijeti ngono kuwi. Carane ngono. Aja sampe nafsu mutmainahmu metu rek. Nafsu mutmainah iki piye? Kowe nglakoni apik, kowe belajar apik, tapi ora ndadekne kowe apik. Tapi malah kowe ngrumangsani paling iki bosok ngene iki. Iya. Enek wong belajar apik, gitu. Nglakoni apik tapi ora dadi apik, tapi malah dadi merasa paling karo wong malih eneke rasane benci ya. Kowe mlebu neraka, aku mlebu surga, kowe salah, aku bener teh. Masalahnya ten iki, hati-hati. Hati-hati. Hati-hati wong belajar iku tetep kudu ngati-ngati, eling lan waspada. Lek wong Jawa ngomong ngono iki mau. Ya mugi-mugi silaturahmi kita niki ora mung sekedar oleh ilmu tapi iso ngilmu. Iso nglakoni apa sing dhewe ngerteni. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Ya kan. Iki piye Bu ceritane Bu? Sampean kok sama anaknya? Anaknya berapa? Kali. 2. Kak Pasuku bisa sama anaknya. Iya ceritanya, cerita tak rungokne sik ndang. Pas liburan pondok niki Pak. Oh iya, anaknya mondok terus pas liburan. Liburan, mantan Jepang niku liburan. Terus. Terus kula niku wau pindah silaturahmi. Ben kalih wonten perlu gedhe masalah tanah. Rene ping pira? Kula mriki ben kalih 10 suron. Oh ping 2 iki. Iya. Saiki genti masalahe genti tanah. Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allah gini-gini.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum Laqad ja'akum rasulun rasulun min anfusikum min anfusikum azizun azizun alaihi alaihi ma'anitum ma'anitum harisun harisun alaikum alaikum bil mu'minina raufur rahim. Ra'ufur Fa in tawallaw fa in tawallaw faqul hasbiyallah. faqul Fa in hasbiyallah tawallaw fa in faqul tawallaw hasbiyallah. Fa in tawallaw faqul hasbiyallah. La ilaha illa la ilaha illallah huwa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsil azim. Sebutnya hajatin jenengan dalam hati. Ya Allah, kula nyuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun kun fayakun kun fayakun. Fa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Al-Fatihah. Baca surat Al-Kautsar ping 7. Surat At-Taubah ping 7. Ya iki. Tuh. Iki mengke sampean diunjuk, ya toh. Iki tinggo mandi, ya toh. Engko golek klopo karo degan. Iki dilebokne 3 sendok. Iki sak sendok. Tumbe bar kuwi terus ngangge bedak. Ngangge bedake maca ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ping 3 ping 3. Bar kuwi terus dikir ya. Bar kuwi terus dikir. Oh iya. Pinter mau. Semoga-moga manfaat di dunia wal akhirat. kalau mau tulung ya go jalur niki Pak. Lek turun niku gegane angel. Nggih. Ngoten wayah salat niku. Ya pinter dadi. Kula niku Pinter. ngantos Aja kowe aja susah. ngantos muring-muring wayah salat. Ora oleh ngono kuwi. Wis kabeh. Kabeh bocah lek mondok balik mesti dablek. Mangkane aja suwi-suwi ning omah. Ora mung anakmu. Anakku ya ngono. Mergo salah sijine mindset pikirane kuwi nggo pelampiasan. Maksudnya ning pondok iku kan ning pondok kuwi kan waktu kan sangat-sangat ditata toh. Oh, bengi salat dalu ya ta? Subuh salat duha, aja turu. Engko tangi salat duhur, salat duhur ngaji kan ngono kuwi. Kan enek pikiran ning omahmu, pengen santai kan ngono. Lho, aku ya ngono lho rek. Amit, anakku ning pondok ae. Lho tak kuwi makane wong tua iki kudu sabar tenanan. Makane wong berhasil mondok ki cuma 3. Bapak ibuke mondok, bocahe mondok, gurune mondok. Maksudnya mondok iki piye? Bapak ibu ya kudu madhep, mantep, antep, netep. Kok titike bocah nek rada goyangi titik wong tua wis nanggapi selesai. Mane anak ngomong, "Ya aku ning kene kesel kok wong tua sampe nakoni nyapa." Wis selesai iki. Anak wis duwe rasa berarti aku iki cara ora mondok ora apa-apa. Wis wis sambat kok mbok tanggepi dadi. Tenan iki wis ora sambat tanggepi. Wis jarno. Kadang-kadang sing rakot malah wong tuane kadang-kadang iki malah nih. Lek masalah kowe ning ngene iki ora usah mbok masalahke ngono kuwi. Ya jenengane bocah kadang-kadang ya nyolong rambutan, nyolong. Apa iku? Ya wis ngono kuwi wis ora usah dipermasalahne ngono kuwi. Wis tak gampang ngono. Ngono wis anu ya awakmu ya anggap ae kowe mondok. Dadi kowe ngerti susahe gurumu ning pondok lho. Ngopeni anakmu lho, kiyaine ki angel ngono lho. Ngopeni sedina sambat kiyaine tahunan. Ngopeni kaya Gabriel ora gaul lho, gugah delik ngono tambah kayaknya ngeplak. Lah iya ngono iki anggap ae awakmu iki kon Gusti Allah iki kon belajar piye to ngopeni anake. Anakmu lho, kiaimu lho, guru sing mbok serani lho, ngopeni tahunan. Lah kowe ngopeni 2 dina. Sing sabar ya. Nggih.
ora apa-apa. Ngono aja mbok dadekne beban. Ngono iki ben tambah istighfar, ben tambah sabar, ben tambah syukur, ben ngerti matur suwun. Ngono ben kowe iki gurune kiai niki didik ning kono, kowe ning omah ben gelem Al-Fatihah. Dadi ndukung gurune iki lho. Ngono iki wong tuane kabari kon rene lho. Ya. Ya kare iki. Semoga manfaat. Al-Fatihah. Oke, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi ra gawe iki. Ini sehat barakallah. Mau ceritanya gawaknya aku rek. Tapi isin arep ngomong. Aku matur suwun lho ya. Iya rek. Aku digawak nih. Anu. Iki kesenenganku iki. Keripik muncul. Singkong. Beh digawane tak pikep aku rek. Beh gula. Akeh gulane. Ya tak wae teh. Ben melek teh. Nah. Nah, amit ya. Ya oke. Iya. Ya. Kowe kadang nglentik ngono ben gak ngate krungu aku ngomong. Ya. Bendak semua gue timen sih. Ya wes ayo. Bu Alifah. Mas, monggo mas. Iya. Dia cantik ya Allah, barakallah. Subhanallah. Sehat ya, Mbak ya. Ini loh, Mbak. Cocok. Salim. Allah. Kayaknya mau puji mas. Gimana nu? Dikumpul mas. Wes tadi gimana Pak Rete? Oh, iki ta. Oh iya. Dungani. Oh, dongani. Nggih. Heeh. Saking pundi niki? Dari mana? Saking Bagus. niki anu Batuk Pak Rete. konco ateng kulit. Alhamdulillah. Temen gawane aku niki kerepotan ora, Mas? Tak cilik niku ukuran jenengan. Oh iya. Repot nih mbak ya aku Pak. Betul. Alhamdulillah, barakallah. Pengen teh? Boten. Ya. Boten, ampun mas. Ayo. Dibagi kan. Teman. Ayo rek, cepat rek. Buka nih. Enggak tak kene anakku iki. Alhamdulillah. Ki kawan aku rokok barang sampean, Mak. Jangan ngeses ngono. Lah iya. Lah nggih. Teh repot Nyuwun tulung ae. Nyuwun dongane jenengan. Atur nuwun, Mak. Nggih, kula matur nuwun kula. Alhamdulillah. Kene Mak. Maju. Wis nulis surat terang. Surat Gapit niku lho. Gapit kan putrane ninggal riyen niku. Alhamdulillah tukange anu niku langsung ninggal. Tukange antet niku alhamdulillah aman kan sedaya diundang teng berarti sekot ngaku. Aja niku mboten. Terus kula niki alhamdulillah sangat Gapit. Gapit niku wonten Malaysia badhe Dukun santet mati. nggih nyantet juga Gapit nika dukun santet juga kula pitung dintene langsung ninggal. Niku bapakane namine Gapit wonten Malaysia badhe wasul kula serahne jenengan selamat dunya akhirat. Bah, nulis surat rek. Surat cinta. Iki teko anakmu. Nggih. Anakmu ning endi? Gapit nang Malaysia badhe wasul. Iki surat ke Malaysia. Sampeyan Surat ke Malaysia tak bacane ya surate ya.
Mak kula Gapit. Nggih. Kula pasrahaken dhateng panjenengan kalih Gus Samsudin supados Selamat. anak kula slamet donya akhirat. Nggih, amin. Angsal apa itu tulisan iki? Angsal mbah apa izin mak nggih supados Selamat dunya. heeh. Napa? Amin. Pokoke pasrah karo Gusti Allah ae ya. Kok jenengan suwun Gusti Allah. Heeh. Lha nggih nggih ngaten. Nglas nyuwun jenengan kan kabul kan. Boten. Kula piyambak. Jenengan nggih kedah langsung njaluk teng Gusti Allah. Amin. Kula nggih nyuwun teng Gusti. Matur suwun yen tapane nyantungane. Awake dhewe bareng-bareng kok ndongane Gusti Allah ya ta. Kaya mau bareng-bareng maca selawat. Salat bengi ngono. Heeh. Barakallah. Kula mangke nyuwun anu. Napa? Tasbih lho Pak. Mas. Oh. Tasbih. Nyuwun tasbih tasik. Nggih. Amin. Dan niku kenten nonton riki. Kula mari rada budhek mak kula niku. Kula piyambak. Dadi lek nek wong ngomong rapat bantu nang. Anti. Ibu teng. Lagi aja ngompol nggih ya, Jem. Masyaallah. Lah, aku njaluk tasbih, tasik. Aku isik ngono. Nggih. Oh, alah. Nggih. Sinten nami jenengan, Mak? Alfia, tanggonipun kacung. Alfian. Tanggonipun kacung. Oh, tanggane Pak Kacung motor. Nggih. Cung, kancamu, Cung. Nanti kacung ngelen. Kanca Kacung niku bola kula niku Kacung motor niku. Lho, nggih. Oh, padha-padha Bal! Ora! Padha-padha berjuang. Nggih. Pun nikmat niku. Heeh, Kacung ya maksudnya ning agama ya apik Kacung iki maksudnya pondok pesantren. Oh. Dek kan yo mbangun pondok pesantren toh. Mau salat terus kabeh pegawai ini kan salat jamaah toh. Oh. Padha karo aku ning kene kabeh kan salat jamaah. Sak frekuensi lah karo aku Kacung iki. Oh, nggih. Ya ayu kaya bojoku. Terus dongon jenengan niku pun kasil, pun sami ngaku sedaya pun. Napa niku? Kuwi kabeh sing ijabah Gusti Allah. Undang wali desa, lantas kula niku mboten ngahingi. Ya kuwi kabeh sing kasil kuwi saka Gusti Allah. Amin. Ora saka aku. Nggih. Lah aku ora iso apa-apa. Jenengan iki sing nyuwune pun kabul. Ya ora. Sampeyan mergo sampeyan wong apik, sampeyan wong saleh, sampeyan wong sabar, sampeyan gelem salat bengi, akhire dongane sampeyan diijabah kalih Gusti. Allah, amin. Ora mergo aku. Kesat-satene. Kula bangga ngerti. Tapi sampeyan tak tambah cantik to. Alhamdulillah. Gusti kok iso. Lek garwane jenengan temu ndi? Ampun ilang. Ampun ilang. Dan Madian. Beda ujung aja namanya juga, Pak. Alfian. Alhamdulillah. Sampeyan mboten pengen rabi malih. Mboten. Lek rabi kalih kula. Mboten. Aku kurang ganteng ya aku. Kurang sugih. Mboten. Ngelmune jenengan natular niku lho. Oh nggih. Ngoten nggih. Ilmune mung sitok Napa? sabar. Nggih. Lah sabar kuwi lek salat. Lek ora salat menungso kuwi ora bakal iso sabar. Wong iki kudu sabar. Lah supaya sabar kudu salat. Salat kuwi ya enek selawat. Selawat kuwi ngajarne awake dhewe bakti marang wong tuwa, apik karo Alhamdulillah. Konco Yang sepuh kula kan pun setunggal. nggih. Pun sepuh. Tapi kula dereng ikhlas ninggal. Kula kan nunggu kula badhe samtungane krom ngajeng niku badhe budal nyentungane selamat. Jenengan ajeng budal ngilan. Mungkin ngajeng Lah iya. haji. Iya jelas to Teh, kowe katik. Oh, badhe bidal ngulon jenengan. Nggih. Subhanallah. Dungane jenengan Ya berarti sampai ndongakne aku no kudune.
Oh sampean kono ndongakno aku. Amin. Jenengan pun Tambah. puasa wasrul. Tambah sugih. Amin. Tambah apik. Mriki malih kula Tambah manfaat. Enggak manfaati wong liya. Amin. Bisa istiqomah ibadah. Amin. Sabar karo cah pekok-pekok ngene iki. Ganteng-ganteng. Ganteng tapi pekok kabeh kok. Nurun bapake mare. Dereng. Bangun nanti kira. Dukungan ini kapan sedo Bu ya? Berarti sing wong sing ngarep nyandak sampeyan sing nyadamen kuwi wangi sedo. Aja disebut jenenge lho ya. Hitung internet langsung meninggal. Oh alah. Jenengan Sing mireng mungkin. lah iya. Nggih. Sing ngancam-ngancam awakmu, sing jerek arep nyantet awakmu kuwi, sing wong ngrasa dhek sekti duwe ilmu santet. Bahasan kuwi rene terus wangi mudar. Nggih. Nyanriyen kan ngoten, lemahmu tombal to ngoten. Oh Itu iya. kok wis ruwame kaya ngene carane. Anu dosa masa. Saya rungane saya. Yen kula nyapa kowe rene anu golek wineh tuntas. Duburan wis dinuntas badhe kula. Terus asar dipasang niku. Ki sampean tarit, kula pun betelading gawe nyokel niku. Pun pasang. Asar niku dipasang dalu niku badhe enten sing ninggal. Nggih kabul dungane kok kesan ngoten. Ya kuwi kabeh pitulungane Gusti Allah. Ora mergo aku. Lah aku ra iso nyapa-nyapa. Ya Allah, salah-salah iki ping pinten. Pokoke anu, salate pangkat dilakoni. Terus maca selawat. Terus atine sing sabar. Sing ikhlas. Ngeten iki dereng sabar. Oh, sing jenggasi kula niki salah napa lho? Wong kula mboten Wis sing sabar. Salah napa, Mas? Ora salah. Lah iya. Ya sing sabar ae sing penting. Kok jenggasi kula nek kula mati pangkat-pangkat lho. Ben tambah ikhlas akeh maca surat. Tadi pokoke anu lho ya, tangi turu, arep turu. Iki maca surat Al-Ikhlas ping 3, Falak ping 3, Anas ping 3. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Allahumma sholli ala Mawon kula. Gak apa-apa iki. Di ben cantik. Bedak. Alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi Al-Fatihah. Salatul Niki kula paringi Amin. gratis Ya Allah. ben tambah cantik. Aja sampai mikir ikon bayar ya. Iki tak wae gratis. Alhamdulillah. Kok lek gawe tanggal 17, 18, 19 wi digawe. Heeh. Maca ya Allah ya Rahman ya Rahim ya digawe. Kita sebaik digawe. Ngomong sekut sangat. Ora apa-apa. Monggo. Alhamdulillah. Al-Fatihah. Muga manfaat fitunya wal akhirah nggih. Matur suwun. Kula sangat tersuwun. Nggih, sami-sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Saya mawon. Nggih. Nggih.